sumpah aku ning kene iki ora nyapu-nyapu. Sing ra trimo. Wedan. Iki wong wedok sapa jangane? Oh, Pak wong wedok dhewe. Sing ra trimo sapa kowe? Lah kowe ngirim yang ora kon trimo. Oh, iso mesti aku dijrok. Iki lho. Iki nemen. Wanine kok mburi kamu dhewe gak sumpah takono penonton aku apa? Awakmu dhewe apa? Ya percaya wong aku dijrok kono kok iso. Kok gak trimo nang mburi ya. Urusane mbak aku. Rasane mburi. Pancen kelakuane ya kaya Kok rumangsaku. Pancene. Lho, jokrane neh. Lah kemene kene. Lah kok kowe di kuwi wong edan. Sing edan iki lho sapa? Kene ra nyapu-nyapu. Nyapa aku ora mungkin to nantang-nantang ngene iki kosong. Lah iku masalahe